Tak kumbien ya tau dadi wakil lurah kumbien. Apa ya mas? Iya ini mah gue tapi telung sasi dipecat. Loh? Lah ngapa? Korupsi ya. Loh? Korupsi duit? Kertas polio. Wah ya jenengnya ngonoknya mengesarakan fasilitas desa. Sak pikep pak. Loh? Kertas polio gitu? Kertas polio sak pikep tak ada lah akhirnya aku dipecat. Seger. Idul, idul nek, idul. Sik, sik, tak tak kali nek. Ayo urang mangeunan kene. Ya Mas, yuk. Dadi. Cepelar. Cendol dawet. Oh. Tak sik cek ing iki kagungane bapak mbok sosrop. Lah karo ibuke dhewe ya welas. Welas lah cangkirmu iki. Iki marane dhewe. Iki ibuku ya ora apa-apa. Ora pareng ngono kuwi. Indonesia Mas Tito dan Resana bersama bintang tamu Mas Jojo Jok Dinding Jok Nuduk. Aku rapi solari Esa Awadoni. Aku rapi soturu Kelingan Joko. Aku nadon dan makan Bentuk Indonesia, Indonesia.
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mas Minto Darsono. Matur sing penting tetap semangat. Nggih. Mas Klidik. Wandene sampun kaping 3 kula tinimbalan panjenenganipun Mbah Lurah Sunyono. Nggih. Matur nuwun Dik. Nggih wis saking tresnane kalian panjenengan. Nggih, mboten ngelongi Dik Banyu Pak Minto. Iya. Mula Dik Banyu apa? Lho Dik Banyu Songo, ngono lho. Mula dhewe kena banyune Songo mula iso seger kaya ngene ngono lho. Nah, mongko Songo ki angka tertinggi lho Mas. Nggih, nggih. Sakmenika sedekah ngoki ngaya dadi beliaunya ki sedekah ora ngaya. Iya. Mboten lho. Mula iso lenggah ngasta ingkang kaping 3 dados pemimpin wonten ing desa pundi, Pak? Desa pundi, Pak Mito? Ayo mbah wong ditanggap kono ora ngerti desane. Desa sing paling putih dhewe. Apa kuwi? Gamping. Ya ora kok gamping rumah samu. Mula matur nuwun Pak Minto. Senasa kados pundi menika sampun terbukti secara pengakuan masyarakat. Nggih, Pak. Mbah Lurah Sunyono lenggah kaping 3 periode. Sembah nuwun. Lek pancen panjenengan iki ndak bener-bener gemati karo warga masyarakat. Mukal terpilih kembali Mas Didik. Matur nuwun. Nyai niku sing penting yen dadi pejabat aja mikirke klambine, aja mikir pangkate. Ning mikira rakyate utawa masyarakate. Yang sadar panjenengane sebagai pelayan masyarakat. Betul. Jadi yang jelas kepala desa ini dadi buruwe masyarakat. Lah niki lho, insyaallah lenggah iso langgeng anggonipun ngasto. Ngono lho. Dadi ora nggunggung diri. Aku kepala desa kudu dihormati, kudu diajeni ki ora. Nggih. Mergo masyarakat iki wis dewasa. Sapa to sing pantes dadi pemimpinku? Lan sapa sing pantes ngayomi aku? Niki niki. Mula panjenengan piyambak nggih lenggah kaping kalih nggih, Pak. Ping pindho. Wah, matur nuwun muga-muga ping 3 bisa ngasta melih. Wah, wonten dados kepala rumah tangga. Amin. Dados kepala rumah tangga dulu baru menjadi kepala desa. Oh iya, merambat saka ngisor dening Mbah Lurah. Nggih, nggih, nggih. Tur Mbah. Dadi wong iki rambatan saka ngisor sok ndak gampang nyepelekke karo liyan. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang kemudian. Tahu rekasane. Nah, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang baru kemudian. Lho, beda lek karo iki. Beda karo. Beda karo kluthuk iki. Pripun? Ngertine mung penak ora tau reng sengsara. Mula karo sapa-sapa ya ora gelem ngejeni. Lah niki marai pepatahmu kleru. Loh, ini sudah diakui lho, berakit-rakit dahulu berenang-renang ketepian, bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian. Sing ngomong sapa? Tangga kuwi bersakit-sakit nyatane saiki mati yo. Lah kuwi lak beda, kuwi lorone lak lara mergo ngenes. Ini sakit tuh karena kita itu menjalani hidup. Ngono lho. Dadi siklus kehidupan itu ada hukumnya. Siklus ini atraksi ya nggih siklus. Bocah ki nek dijak omong intelek kok ora iso nyandak ki piye to? Siklus itu degradasi. Lho, wah, koyo bal-balan ya degradasi. Sampe ki nek tak jak omong rada apik saiki lho lak mesti ora tau nginake dulur ngono lho. Siklus kehidupan. Nah, tegese sak durunge entuk barang kemewahan, sak durunge entuk barang sing penak, ning nglakoni rekoso dhisik. Ibarate kaya wong topo. Nah. Aku tak lara lopo. Sapa ngerti lek pancen paweng Gusti mengko dijabah bisa dadi kamulyane. Lah niki, wong mangan ki ra mungkin langsung dadi sego. Nah, mesti dadak ngerit dhisik dadi gabah-gabah dislepke dadi beras. Rasakno kaya awakmu ki ora kok langsung kondang ki renek ya brangkangan dhisik. Wis saka dagelan ketoprak sing bayare sewengi mek 35. Lah lemu kemaki sak. Anakmu sing ijo-ijonan, godhong-godhong lek wagi kudanan ra payu. Ra payu, kuwi nek kepepet kaos kaki ke tentara barang mbok pangan. Ngono kuwi. Barang ijo-ijonan ngono kuwi. Omong kowe bersyukur tuh penting. Ngono lho. Wes. Lho, kok wis oh lakonmu jaman keloro-loro. Delok gitokmu lho. Apa iso gitok didelok ya? Lho. Maksudnya ki nggon omongane Kyai Sepuh lak ngoten niku to, Pak? Wah, wis. Ngono, dadi Mbah Lurah ki melu seneng. Iya, iya. Lho. Kok iya piye? Seneng tanggap kok. Lho. Ya ora kok perkara ditanggap ki Mas. Dasar ora ditanggap yo ngrasane kuwi. Lho. Maksudnya ditanggap lan ora nek awake dhewe iki nandur persaudaraan menjalin silaturahmi apapun bentuknya kita itu harus mendorong dan mensupport. Wes support Mbah Suyono. Nah, beliaunya juga ngasto. Iya, wah awake dhewe mbiyen yo taun 2000 piro awal ya berarti yo
main yang gini dalamnya Pak Suyono. Nah gini ngerti. Yang gini songo kena tau. Iki. Iki pengusahawan luar pengusaha biasa. Pengusaha Banyu. Saiki mus ngerambah pitik barang. Ya kok pitik. Iki. Jos niki sampean. Kok ngerti sampean? Ya roh wong kuwi ya. Aku lek liwat rene tak delok weh enek kandange aku ya ngono. Weh iki mesti ngingu pitik iki Pak Yono. Eh ya apa to sampean? Ya iya no. Wis alhamdulillah. Tapi sak durunge awake dhewe iki sak durunge nyambut gawe. Nggih. Kuwi kudu ngerti apa sing digaweni awake dhewe. Apa kuwi? Padha karo dalang. Pak Minto dadi dalang. Sak durunge lingguh nggih blangkon nggih bekak nggih jarik. Kudu ngerti alure critane wayang. Ya jelas to. Ya go sak durunge lingguh kudu ngerti notasine gamelan. Wis gawane Pak Yono mbiyen nggawe banyu. Sak durunge mergo ngerti asal usule banyu kok ngendi. Lah saiki mu rambah ana ing pitik. Lah iki kudu ngerti. Piye? Pitik iki kahanane kaya ngopo? Lho, pitik ya tetep pitik to. Lah berarti urung ngerti asal usule pitik iki kok ngendi. Ya saka ndok. Saiki mu tak takoni. Pitik karo ndok isih endi? Lho dhisik ndok no. Lah ndok isih ngetokne pitik kok. Piye to iki? Ndok karo pitik. Ha nggih. Ndok karo pitik to. Ndok karo pitik isih endi? Dhisik ndok. Lah wong ndok isih ngetokne pitik kok dhisik ndok piye to iki? Iki angel lho takon iki. Jadi sik pitik. Lah lah, wong pitik iki dadine kondok kok. Dadi kudu ngerti, pitik iki kaya ngapa, ndok iki kaya piye. Pitik karo ndok. Ayo, sik ndi? Dhisik pitik. Wong pitik iki dadine kondok kok dhisik pitik kok ndi iki ayo. Sampean jajal. Ayo. Kabeh kuwi dhisik-dhisikan to. Iya. Pitik karo ndok dhisik ndi? Pitik. Lho. Lah aku mau pitik, Mas Minto mbok salahke. Sik nek mutek kok ndi piye, nek mutek kon. Pitik alih ndok sik ndi? Dhisik pitik. Lah kok iso? Lek mumune iki mau. Ah, kele. Yo ra iso no. Sendok no. Lho. Yo ndok iki asale saka pitik. Lho pitik tak dol aku njaluk. Kono neh coba. Ndok karo pitik. Dhisik ndok. Pitik karo ndok. Dhisik pitik. Ndok karo pitik. Dhisik ndok. Pitik karo pitik. Dhisik pundi? Kono pikon, kono lah kono ilmu-ilmu tua kok bocah. Saya ini pekerja ndok, aku tak teko. Ndok ini lima bosok kabeh. Ya. Cet ilang loro kari piro? Telu. Salah. Loh, lah ilang loro apa? Ndok lima bosok, ilang loro kari piro? Telu. Yo, salah. Lah pinten? Kari gua ndok bosok nggih apa? Saman iki dalang ya laris kok ngopeni ndok bosok bareng nyamuk jane. Loh, lah marahi mbok pancing omongan ngono kuwi mau kok. Iya, medeni. Sik, Mas Minto sekedap iki. Heeh. Sampeyan roh pitik ora? Pitik. Pitik ngerti? Roh. Pitik sak duwanya sing paling kuat dhewe iki apa coba? Horen. Ah, gak iso. Bangkok. Kleru. Horen. Kleru. Bangkok. Salah. Lah apa? Pitik jamu jago. Lah kok iso? Lah berdiri sejak 1918. Lah kayak prasuwine ra umum kae jajal. Umurmu yang kalah karo kuwi lho. Pitik. Ngapa? Ngomong-ngomong soal pitik. Pitik neh iki jajah terus lho. Kok saya gak terima sampean? Pinter ndi pitik putih karo pitik ireng? Ya putih. Kler. Sik tak aku tak teko sik. Pitik karo manuk ki rasa ndi? Lho, niki saya tak bedhek sik sampean lho. Ha. Pitik ireng karo pitik putih pinter ndi? Nah, dintekne sing ngene lho, Pak. Pitik ireng karo pitik putih niku pinter pundi ngono. Dadi ben-benak. Ayo. Putih. Ya ora iso no. Putih ki sok kala dienggo cok bakal disakrat. Ora iso metan. Ya pinter pitik ireng. Lah kok iso? Pitik ireng iso ngendok putih. Kowe tau temen pitik putih ngendok ireng. Lah ngene bar iki lagi manuk karo pitik ngono tadi. Lah terjadi iki ngendoke yo putih karo ireng dadi siji lho. Lah kene nelek goblok. Maksane, cek. Ya taman pitik arep manuk mau piye, Pak? Lek cara rusan-rusanan iki rusak ndi? Ya pitik no. Pitik iso tarung kok. Lah iya bener. Ayo. Bener niki lho Pak Minto. Iya bener. Tapi ya bener, Pak. Ning asline ya tetep pinter kuat manuk lho. Lho kok iso? Kuat manuk. Manuk ra duwe swiwi miber tanpa lari iso nggawa ndoke dhewe kok. Pinter asline arep omong kuwi lho, gak tegel sange. Anu sak ngundhoke arek sitok. Aku mau arep ngono ki mah ngono lho. Pasti ra tegel asline tak wakili ya. Eman-eman ra diguak mangsane. Uang ki nuwun sewu lho Pak, Pak anu Pak. Pak Pitik.
Ora celelekan lho, Mas. Iki Mas Minto ki paling ora ki wis tersohor. Iya, iya. Lah aku wis ning gambing ngeteh ngelu aku. Eh, pitik, sik aku nduwe pitik. Sik ngengkel ta iki. Pitik apa sak donya sing ora iso mlaku ngarep, mlakune mundur. Ayo. Horen. Ah, gak iso, gak iso. Jago. Meru. Apa? Pitik sing arep didol ning pasar. Lah kok iso? Eh, deloken kae. Dicekel cek blek iki ndase ning ndi? Buri. Lah mlakune ning ndi nek jak ayo ning pasar yo. Ayo mlaku ning. Kuwi sak donya ora tau mlaku ngarep buri terus. Sik duwe berarti. Loh, loh, lah aku nek pitik wae. Pitik. Saiki tak tekon, saiki tak tekon pitik. Iya iki. Pitik. Pitik iki mlaku ngidul. Heeh. Buntute ning ngendi? Ning lor. Hah, salah. Ning lor. Mosok mlaku ngidul buntute ning lor. Lah ning ndi? Ini ndhuwur brutu. Loh, brutune sogokan. Lah apa kok nesu laran duwe ukel. Lah Mas Pito yo keto nek perkara pitik. Lah yo nyapa? Pitik apa sing gulune taleni kawat? Ora ana pitik iki nek ndi-ndi lumprahe kewan. Enak. Lho, pitik pitik stelika. Lho. Pitik stelika sing stelika areng ya. Ngarepe nek pitike to. Heeh. Angger ceklek ngono gulune taleni kawat ngene kae. Saiki tak tekoni. Sik isik to ya. Sirahe kaya pitik. Heeh. Suwiwine kaya pitik. Heeh. Cakare kaya pitik. Terus awake kaya pitik. Buntute kaya pitik. Apa? Peh iki angel lho iki. Iki nek ra dalang ra duwe lho ngene iki. Pitik. Apa? Lho wis pitik lho, Pak. Lah, sirahe kaya pitik, buntute kaya pitik, suwine kaya pitik, cakare kaya pitik, awake kaya pitik. Ya pitik. Salah. Lah napa? Gambar pitik. Iki jadi guru kesenian iki. Dalang iki saya suwi tak tuturne saya lecet iki. Pitik apa sing ndase ning sikil? Terus? Ayo. Sikile ning. Ayo. Pitik apa sing ndase ning sikil? Ya ora enak. Enak. Apa kuwi? Pitik kepidek. Iki ya tunggale gambar mau lho iki. Pokoke iso wengi iki ngrembug mergo pitik nek aku sing ndase pitik. Enak pitik, Bro. Pitik apa sing ndase ning ndas sikile ning ndas awake ning ndas wiwine ning ndas? Pitik akrobat. Ah, salah. Pitik sirgu salah. Lah apa? Pitik tarangane kesunggi wong. Raimu kok. Masa dadak ngejak omong-omongan lho ngono. Iki to, jane iki tanggapane awake dhewe ning kandang piye kok. Lah wong kowe iki ra ngerti bahasa-bahasa ngono kuwi kok. Omongane pitik. Mas Minto ki juragan pitik, anu Pak Suyono ki juragan pitik. Eh, iki gunane nggo apa? Lho. Iki. Eh, iki gunane nggo apa iki? Niku gunane nggih. Mboten enten gunane Mas. Enak. Nek niki jari jari manis niku jelas. Nah. Enak iki gunane ya enak iki loro iki. Gunane apa? Nggih ndulek silet pitik. Lah wong bojone rung tau didulek lho. Kok plaur men ndulek silite pitik sampeyan. Pancen kuwi tak wakili kono ben ndulek pitik aku tak ndulek iki yoga iki lho. Wong kok ram. Pangapunten lho Pak Minto. Niki hanya sebuah intermeso. Bahwasanya bagaimana kita itu mengangkat swadaya masyarakat wonten ing desa Gamping. Nggih, Pak. Betul. Mula nggih mriki niku pembangunan pesat karena napa menika jenenge home industrinya luar betul, biasa. Ya, Natane danten ning mburi wae wonten watu akeh, Pak. Ha iya. Ngoten. Niki lho. Dadi ngantek kula niku pengen duwe cita-cita, Pak. Apa iki? Aku cita-citaku sampeyan iki muga-muga dadi tukang titik watu ngono. Lah, alah, alah. Cita-cita kok rendah. Tu cita-cita apa? Titik watu. Alah, ya ampun mbok sing dhuwur pisan to. Lah nyapa to iki? Paling ora iki cita-cita nek titik watu ki ra ana gunane. Loh, paling ndak ki ya pemborong lho, karek jikuki tok, ngono lho. Dadi seneng. Pemborongnya kaya kowe aku ya ogah lho. Lah kok aku ya tadi lurah. Loh. Lah nyapa? Pemborongnya kaya kowe aku mau memborong rekmu, borong liyane aku. Loh. Lah kowe mau? Ya mau lho. Lurahe sapa? Aku. Wah, lah nek lurahe kowe aku ya wegah aku. Dadi apa? Dadi pemborong. Duh. Aku ya dadi bupati lho. Kowe ngungkul kuli aku. Berarti. Lah, tuwake entukne jabatan entuk engkel-engkelan Mas. Lele, wandane kaya ngono kok pengen dadi lurah. Lah nyapa bupati kowe? Aku dadi bupati duwe lurah kaya sampean enggak konsisten. Tak golekke daerah sing angel pangan. Bosok kowe. Dadi apa kowe? Bupati. Kowe dadi bupati, dadi presiden. Aruh. Rupane kaya tletonge kaya. Lah iya lho. Aku bupati kok dapurmu. Kowe dadi apa? Presiden loh, Pak. Maimu yang ngono presiden. Lho, wong iki kok jendelok rupa lho. Lah terus? Ayo. Dadi apa sih? Presiden loh. Kowe tak pecat langsung kowe. Tak dadekne bupati Blambangan kowe.
minak jinggo kowe. Kula sik ora iso kalah Pak Minto. Lho nyapa? Kok sampean arepe milih luwih dhuwur? Lho iya lho. Jabatanmu. Presiden aku. Kalahe sepele. Dadi apa kowe? Angin. Lho nyapa? Metu kok mobil angin tak giatne lebone wetengmu masuk angin duduk bar kowe. Ayo. Tadi. Ayo, angin aku. Aku dadi udan. Lah nyapa? Angin banter udan teko angin ilang. Lho. Mbok banjiri. Iya iya lho. Lah mbok banjiri. Iya lho. Mbok kira aku mau kalah napa? Lah nek kowe banjiri wilayahku, tak gaweke kali. Gedene sak pitung bengawan. Kali banyu iku arep ngentirke ning ndi? Slamet wargaku. Aku dadi watu. Lho, lah nyapa? Watu sing gedhi. Terus kali tak bendung ben ngileni omahmu bosok kowe. Kowe dadi watu gedhi lho aku. Ayo carane mbale wong desa. Dadi apa kowe? Titik watu lho. Lho ngono kok ngelokne aku kowe. Mula kok ngelokne aku. Digilani titik watu. Wong kowe adekne ya pengen dadi titik watu kowe lho. Mbok gentenono to, Mas? Enggak. Titik watu kon genteni. Lah mbok pancing rono kok. Ngono ngelokne aku. Lah mbok pancing rono ya bali rono to. Adekne aku titik watu. Ning ambak ngomong titik watu ya piguna lho. Lah nggih to. Bangun omah tanpa ana watu ya ora bisa mlaku. Ngaspal dalan tanpa ana watu ora iso berjalan. Nah. Semuanya itu sinergi dengan Bapak TNI Polri. Ada rantai kehidupan. Nah, niki. Ngono lho. Mula antarane wong bangun omah iki harus kerjasama dengan siji ki angkatan darat. Heeh. Loro angkatan laut. Ketelu angkatan udara. Ini penting. Harus penting. Kok iso? Wong bangun omah ki siji kudu gawe angkatan darat. Tegese. Mergo nek bangun omah kuwi kudu sak nduring darat. Daratan. Sing ngomong sapa? Prigiye nek rumah apung yo an. Lah aku lak beda nggon wisata, ngono lho. Angkatan laut. Angkatan laut nek gawe omah kuwi kudu disesuaikan. Kuwi enek sumbere apa ora? Nggon banyu. Angkatan udara. Udara nek wis gawe omah kuwi ventilasine kudu dijelaskan. Sik. Ventilasi apa pentilasi? Ventilasi. Nah, ventilasi terus mbok gambari pentilasi. Boten. Ora ngono. Ventilasi. Nah, niku digambari pentilaksi. Lho, mboten Pak, ventilasi ngoten. Kuwi akhire tak busek tak ganti brutu pitik. Mareko ora jelas. Mula keberadaan iya. Penyanyipun Mbah Lurah Suyono. Mbah Yono. Ini tidak menjadi bangga beliaunya tapi menjadi nama besar masyarakat Gamping semuanya. Betul, Pak. Niki. Mula diarani nek sing wis diarani guyub rukun, kondusivitasnya dijaga, kuwi ora mungkin yen nganti Mbah Lurah ngasto kaping telu. Amin, Pak. Nadyan to panjenengane terpilih kembali ora bakal numpak kemenangane yang tetep kabeh mau dirangkul sebagai wargane. Nah, niku ora bedak-bedakke iki pendukungku, iki musuhku. Mbah Suyono ora duwe watak sing kaya ngono kuwi. Semuanya duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Menang yo ora umuk, kalah yo ora enek sing ngamuk. Ini menanamkan bahwa masyarakat Gamping yang selalu patuh kepada Pancasila, menanamkan persatuan dan kesatuan, Berbhinneka Tunggal Ika. Inilah bukti masyarakat Gamping yang hebat. Ya, ini juga dewasa. Nggih. Rungokno tuk. Angel lho. Kowe lek magang lurah ki bunjine ya kaya ngono kuwi. Siji finansial, loro pengalaman, telu srawung, ping pati loman. Nah, sing penting aja enek unen-unen keteke menek pager. Kowe pengen dadi lurah umpama kowe pengen maju lurah, aja pengen sugih lek dadi lurah. Ning siapa kowe iki dadi pelayan masyarakat sing bener-bener ngayomi kanggo masyarakat. Nah, sampean barang lho. Lho. Sampean barang. Lah iya aku ki ngomongi kowe. Lah iya wong sing dadi lurah sampean ngomongi aku. Lurah ki harus standby 24 jam. Omong ngono lah ki nek sampean tinggal tanggapan nek. Lah terus nek ngopo nek kepaten barang piye coba? Nek wakile kok. Lho wonten ta? Enak. Ya wis. Wo sembarang iku kudu nggawe wakil to. Lah iya. Wah berarti aku mbiyen ya tau dadi wakil lurah aku mbiyen. Apa ya Mas? Iya nek mah ngono. Tapi telu sasi dipecat. Lho. Lah ngopo? Korupsi ya. Lho. Korupsi duit kertas polio. Wah, ya jenenge ngono kuwi mengsarakan fasilitas desa. Sak pikep, Pak. Lho. Kertas polio kuwi lho. Kertas polio sak pikep tak do lah akhirnya aku dipecat. Terus akhirnya aku semedi. Lho. Akhirnya tengok-tengok emben bengi ning kuburan ngono. Entuk pangsit. Ya aku akhirnya entuk pangsit. Aku akhirnya nerudus
ngelalang buana pak. Kalau dari ini akhirnya tenggene kuburan meniko, akhirnya harus diangkat karo juru kunci kono. Loh, wes dari aku tak leren wes sampai dari juru kunci gih pak. Oh. Esal kambah neng omah dari juru kunci. Ya wet neng kono. Telung ulan. Loh. Telung ulannya pak? Dipecat. Loh, juru kunci gitu telung ulan dipecat. Pecat pak. Lah ngopo? Korupsi pak. Korupsi. Sing mbak korupsi apa? Maesan. Loh. Lah maesan lah mbak korupsi gitu. Lah maesan ini kok kayu galih jati gede-gede ya. Weh. Mbak korupsi. Tak doli tak gue. Weh kiyo kenemenen. Weh akhirnya aku lungo ngadoh. Weh aku akhirnya mbambung. Mbambung. Mbambung terudus ke diri Blitar Tulungagung Yogyakarta Solo. Survei lokasi. Survei lokasi dari kiri pak. Loh. Akhirnya kalau diangkat dari ketua kiri Indonesia. Weh. Hehehe. Pon. Nek kuwi cocok kuwi cocok. Ketua kiri Indonesia. Akhirnya ngedekne PT. PT kiri. Wis rong wulan dipecat neh, Pak. Heeh. Lah nyapa? Korupsi. Sing mbok korupsi duit. Batok arep teken. Lho. Lah batok tekene kok mbok korupsi lho. Lah rong kontainer tak dol. Bocah ki apa-apa kok ora sinungan to. Akhirnya dadi dagelan wis. Weh, aman nek iki ya. As korupsi neh. Loh, korupsi apa? Cangkem. Gak penak nek omong kamu ki. Wong tragawane niki lho gitu. Korupsi kok cangkem to carane piye? Ya tadi ya cangkeme tangga tak ingu. Oh mbok jikuki ngono to. Wah kowe iki jan lemu blobok nemen. Iya Pak, wis pokoke. Mula kebersamaan momentum yang seperti ini niki sing menjadi catatan masyarakat Gamping. Nggih Pak. Mula nek sakmene iki udu dawet ki es pleret. Ayo coba. Ya. Eh, sik. Ada pengen diriin, Mbak. Ayo senengane canom-nomi ya ngene iki. Mari ben ngidul dhisik. Ngriki riyen. Heeh. Ya. Anu cepakno kameramu. Senengane canom. Ha nggih sawang-sawang arep turu. Ya ya go inspirasi ya ya. Yo jiro lu. Sendok dawet. Bang semene kae iki sing entekke bengkok lek pas jos-jos kuwi lho. Ya kuwi nek menurut sampeyan, nek iki ngenteke jajal iki bengkok iki sing kadol. Sik to. Iki diadepke ngalor apa ora? Eh, lho. Piye? Lor pengen cendol apa ora kae? Cendol. Eh, satu kali lagi. Sik. Engko basa duwe cendol dawet santen muntek. Wah, santene ra enek lho ya. Seger. Idul nek idul. Sik, tak takoni nek. Turunan mangeunan kene. Ya Mas, yuk. Dadi. Cendol dawet. Dalam. Mula aku wegah rabi sinden ngene iki lho. Lah kok iki nek turu ki nglinduran. Heeh. Bojoku dengi nyanyi cendol dawet nek tamu teko ndelalake ora nek tak nduk nek tamu cendol dawet. Lah aku terus iki mbok lawani sapa? Kowe iki malah penaki dirabi ngene iki. Lah ngopo? Isine mek jos-jos. Jos-jos. Lho dadi anger cendol dawet. Dadi anger bojo mulaino. Dok ngono to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayah. Buka Siti jos. Mas, iya leh dalem. Nggih, iki mau konsumsi kanggo penonton Gamping. Khusus kanggo Mas Jogludo. Nggih, ngadek kopit, ngadek kopit. Aduh, mantap. Ngadek kopit. Oh, kadang digoleke. Wah, pipit. Nek iki es gempol nek iki. Ora cendol dawet iki. Kuwi gempol nek kuwi. Mas Jogludo. Sampeyan pinarak lenggah. Duh lah kok musuhku es pleret. Sik to, lungguh kono lungguh. Lha iko. Ha, lungguh. Anu tak jaluk nggih. Lenggah, lenggah. Eh, tak jaluk nggih. Madhep ngidul, madhep ngidul. Mboten ngidul. Rekomendasi dijol. Ya, lungguh, ya sing apik lungguh. Ha, pipit udah maju ning ngarepe Mas Kluthuk. Aduh. Tabuhi jendel dawet yo. Eh, lungguh, lungguh. Madhep rono. Pak iki dudu dawet, Pak. Iki jeneng grendul. Menengo ae to wis. Sudah menengo aimu. Sok iso ya. Menengo ae ngono. Menengo to. Yo, siro lupa. Matno. Cendol, dawet, cendol, cendol. Cendol, cendol. Dawet, cendol, cendol.
kekayaan. Pit anu kurang semangat pit. Sen, wis. Kurang semangat. Ya, wis wis, Jo. Aku wis plempokan sik ngene lho, ngene lho, ngene. Jajal nek karo aku, karo masmu kluthuk ora jajal nek karo aku upama upama. Jajal cendol dawet. Jajah ya wajah kluduk, ini mari juruhmu ini kurang pandan, mari. Kamu ini langsung PPT mari. Gak, aku gulik nol, gulik nol yang sing sik. Ini tak gulik ke jari jalo etrek. Gulik ke sing apik. Langgih loh, ngono gitu pak. Gulik kena PPT kegeden pak. Ini gulik ke juruhnya sing legi. Sing legi ya pak? Iya. Sing sik ya? Nyapa aku kok jari ini nyapa. Lah kita. Ngeten loh, karep kula niku. Wong masak ki nek sing cah enom ki nek ngincipi kurang miroso. Malah sing bojak bakule dawet to. Lho tapi lah awakmu wis gawe ciduke to. Ciduke. Hei, tak omongi to. Dalem bu. Padahal aku iki krasa pipis lek kepuyuan piye iki. Malah penak karek ngejrit ning raine kuwi to. Aku wis krasa pipis lek. Ya ora apa-apa nyendas koyo tisu ngene ya. Ya iki energik lho, energik lho. Kamu jangan menyepelekan senajan to ki tuwa ning elek rada. Ya ya. Iki tua-tua wis. Iki senajan tua. Yo. Napa? Aja kalah karo iki ya. Nah, ngono. Dawet pusing jos. Tuk lek Mas, lek Mas tagi-tagi ngene. Heh. Jong lek sik nom apik lho, Jo. Napa? Sik nyengkir gading. Lah terus ngene iki wis tagi-tagi wis pok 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 pok. Aja mbok mati. Iki ne lambene iki lho, Bu. Tuk-tuk, jangan rini. Mbak menawar rodok seger, jangan rini, jangan rini. Anu, jangan sampe ning kono, jangan madep rono. Wis tau kelak dadi nek, rodok rono. Yo, yo. Nah. Aku kan nyapa. Rodok enak. Ya bener, mbok asap ben mateng. Tak asape sik ben rodok enak. Jadi, kene Bu. Nyapa. Cendol dawet. Aja kalah karo tanam lom ya Bu ya. Yo Bu, yang, ngene lho yang, ngene lho. Gini toh, lek pas dangkindang-kindang ini sama sing jos ya. Ya, ya sing pas, ya. Terus sing aja kaya dek ingi, piye pas dangkindang-kindang, dangkindang-kindang, lolo lolo jos jos. Pas ini buri lah kok ngecerit. Jos jos akhirnya, loh kayaknya tau. Umur. Jajar. Ya Bu. Bu, tuh. Bu, kini loh. Jajar. Kok malah apa melebu kota. Nah coba ya. Joget kok kresek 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 budek jang luduk tuwek iki rasa pola obah siti anyang-anyangen dadi rasa dipeksa ngono lho budek api ya sing budek aman api nang jogete sampean ra kalah makasih yang ya sayangen to mbok menawa saya marem aku ning disayang untuk keri ning kono Masamu. Ana Pak Mundut Gendeng, Mas. Nggih. Selamat malam Pak Minto Darsono request lagu. Nggih, Pak. Oleh wong Bubuk Asmoro. Dari Bujilah. Bujilah. Sukses Pak Minto Darsono dados. Nggih. Niki wonten berita kehilangan. Napa, Pak? Dompet warna hitam isi KTP Setio Budi, STNK binti Naiwul Afifah. Juga uang tunai. Enggak, saya nemu dompet. Oke, saged dipun sawangaken panggung. Nggih. Oke, dijoli dompet liyane. Dompet warna hitam isi KTP Siti Setia Budi, STNK binti Naiwul Afifah juga uang tunai. Matur nuwun, matur nuwun.
Saking warung Baladewa, Baladewa. Mbak Yul, Beji, Kintun salam dumateng sedaya kanca bakul, mugi-mugi diparingi lancar rejeki. Amin, amin. Mas bakule muga-muga laris. Nyuwun dipundhamaken gubeng asmara ugi pang bawa pangkur mujiwat. Dawah langgam mujiwat. Nggih, suwun. Dados Pak Minto, nggih, oke. Okay. Yuk, kaya ngapa? Gubeng asmara diaturke, Mas. Panjenengane Mbak Mujiati. Nah, niki jan. Ugi Mbak Kori. Karo Lilis Karnali. Wah, wonten tiga player. Ya. Oh, siap. Mengke kali didamel gagrak kilenan nggih, Pak. Nggih. Wah, cocok. Kurunan pundi? Sragen apa Kediren? Wah, Sragen derek. Ya, pertama nganggo Kediren, Samboyo. Nggih. Upo kedua nganggo Coro Kediri. Sragen. Ayo, dados. Pancen kabeh iki nuting jaman kelakone kepiye? Karena ben penggemar wayang kulit ini bener-bener seneng nggone keparang mirsani Mas Lidik. Zaman menika kedah mengikuti Mas. Iya. Nggih, zaman harus kita ikuti tapi tradisi jangan sampai kita tinggalkan. Itu penting banget. Pasti iki. Ono. Nggih. Iya. Sinambi ngamur lampahipun wedal Mas. Nggih. Iki dibabaske pundutane Mas Lidik. Nggih. Ah, nyuwun gungan ki alusan sing disuwun. Saka panjenengane kanca-kanca kades sak kecamatan Tampur iki ngersake tembang alusan. Kaya ngapa? Nggih. Diaturi jumeneng Pipit ngadekon, Nduk. Coba. Nggih, Pak. Heeh. Pipit. Nggih. Iso ora cendhel dawet ganti iki. Nggih. Iki ganti alusan, Nduk. Alusan. Ketokno kabisanmu. Heeh. Pangkur. Tetep aja. Napa? Amku cebloke. Ah, nggih to. Iki ana pundutan kodang kuning. Nah, kodang kuning lak slin lu. Cocok karo bodimu. Modele kaya manuk kodang. Kurang gedhi. Yo, manuk kodang iki gedhi. Jalak urane kalah gedhi karo manuk kodang. Oh, ngoten. Dadi pas karo ukurane sampeyan. Waduh. Dadi angger kodange angger bar maam nelek, maam nelek. Lha mboten. Kodang tak awakmu iso. Lha mboten. Ah. Kamu gak nelek mlane gedhi. Membadok kayaknya. Tenan kok malah nyegeri ya. Coba dong. Esok. Bawa apa? Oh iya bawa. Dhisik. Ing antarané Klithik karo Mas Kluthuk pilihan umpama kowe nuwuhke katresnan sing mbok pilih sing endi? Nek lek ning katresnanmu ning Mas Jo Klithik, kowe kudu sing romantis. Nek lek kowe digati dirayu karo Mas Kluthuk lek pancen awakmu ndak seneng ya sing sengal-sengil. Aku kene Mas Klithik mawon. Ya cukur. Ya sadar aku elek. Aja meneh kok. Aja meneh kok kowe aku dhewe ngocoke gila. Ning untune apik lho Pit iki Mas Kluthuk. Apik adem ngene iki bojo masuk angin diambung dikeroki ya apa. Slonjer. Ya ngene wae ora kok terus ini awake dhewe kan sedulur. Ya. Anu wae didom ya. Didom. Piye? Ugel de. Menengah ke atas sampean, lah menengah ke bawah aku. Ya moh lho. Lho, lha ngopo? Aku ora enek marmere ya. Asbak. Ayo. Asbak. Oh. Gilap. Bawa dia. Gila yang saya senang. Nabian. Aja omong ya. Senang ini tau ya. Ini kita menengah galak. Ini naik nesu mokrok. Jadi mau pilih-pilihan ngisar karun duur ini pilih sing endi? Kulo. Kulo ini kulo. Kulo jom sing duur Mas Jo. Lah sing ngandap kulo. Mantan. Lah umpama Widya, Widya. Widya. Ha sing isi isih kene dhewe iki. Iki to. Heeh. Kula dom kalih Mas Jo. Heeh. Kula sigar king dhuwur. Heeh. Rekidek. Nggih. Separo Mas Jo kluthuk, separo kula. Kalih pas wayahe butuh tak WA. Separo gantukno aku. Iya. Eh. Aja. Jadi tutuk ra sik. Ki lho butuhne separo iki. Anak umpama Yutin. Yutin utuh tak awake dhewe. Loh, mbak Tres nanti! Isi kia jauh sampai kena liane. Loh, nah aku rambut turai. Aja. Nah rambut kia apa? Wih, tapi dia tak pake bojo kia. Loh. Aku lek sing nom-nom malah ragatnya oke. Loh terus? Ngini kia malah ura tau ngetek ragat. Loh. Pedak nomor 45 campur nanti si Cijos misalnya. Ya. Bukti? Iya, betul. Kau kira balik itu kau. Tak kira dagelannya tambah sito aku. Tak kira lek urut waku. Badanku sing loro sopo kok dokternya teko. Yo, Pit. Mong apeksi. Hmm.
gede. Suatu bentuk apresiasi kepada pemuda-pemuda Tulungagung, Gamping dan sekitarnya, Bos. Nyatane cah nom-noman saiki wis seneng delok wayang. Amin, amin. Tresno marang budaya. Wah, tenan aku meri kok karo pemuda kene iki. Wis, alhamdulillah wis. Ki Bos sing didelok sindene wayang aku. Sindene ya. Ya wis padha karo aku nang lho. Alus manis marah. Ya bareng lek jejer pipit disoting malah kayak bakal celengan. Wong lemu ki rangkul-rangkulane kepinak ngono. Nyelen lho. Sing tak gedingin teko Mas Jo kluthuk ngono, panah ngelokne, kakean cangkem. Ora tau nyen nengke wong wedo. Blas, ora tau. Ngelokne. Aku yang mergo ngelokne kowe iki padha karo ngelokne bojoku kok. Ya ngopo? Bojoku ya gawedi biyen. Kok kan diet? Akhirnya terus takut aku, Mas aku tak kuru ya. Tak katono no ya. Nggih. Tapi karepmu tak diet. Oke. Entek obat piro tak tukokne, Nduk. Nggih. Ah sementing awakmu cilik. Lah tenan diet, Pak. Terus? Bareng begitu diet rong wulan. Kuru saikimu. Awake. Awake ndase malah gedhi. Terus akhirnya pasar itu kok, Mas? Aku tak terong ae. Ate koyo anak anjing lot. Coba sing rangkul genti Mas Kluthuk rasane piye? Lah. Ngene lho. Oke. Hop. Gini. Sesuai dengan voting. Nah, kira sing mirsani oke. Nuwun sewu Pak Minto nggih. Heeh. Nuwun sewu kanca-kanca derek-derek wonten ing Gamping, kula kalih Pipit setuju serasi napa mboten? Serasi. Lho, serasi jajal kono-kono. Rungokno, bosok paling sing ngomong kowe mek mbok 3000 kan kali. Ora mungkin jajal. Lek karo aku rungokno. Lur, cocok ora lur? Nah, rumakno kupingmu rumakno. Lah nek aku jelas toh, lho. Anu kanca-kanca yoga kira-kira cocok napa mboten? Lho, cocok jajal awakmu yo. Paling kuwi grupmu paling ngono. Terus tak kene aku yoga. Pak Dik, cocok napa mboten Pak Dik? Gua bruk cire. Ya, katen jodohku mek iki tok. Ya nikmatono. Ya angkrek lan kata iki. Ora itu kersula kok. Ora tau. Pengen beli vitamin duwe rupa kok apes ra apa-apa wes minggat kang lana dadi ngebelo senes oh. Aku ngebel lo ngono iki. Nek watuk sak mung ngene. Lah iki ora ditutup iki ta. Aku ilate modot. Ula ya modot. Ngeleki si podang jenang. Mas Duduk jejer karo Mbak Pipit dicondro karo Mas Lidik coba. Ngengkel nek ora cocok. Aku kaya dipeksa-peksa lah. Iya. Melaku apa kono lho? Ya aku ya jamnya kok gini, apa-apa yang salah kono ya. Gandengan. Wes. Wiki sing lanang nih kono lho. Masalah kan. Walik. Kaya ratau rabi. Tau. Tangannya aja ngunukui ura sopan manteni ngunukui. Loh, rada kelecah itu toh. Lah, kombo rangkul ki ngisin-ngisini. Tamunya oke, lah. Kok malah dirusak-rusak nih neng kono. Tapi yey! Jejero neng andinge. Ayo wes lho. Pit gandengan. Loh. Tangannya aja ngono kuwi. Lah gandengan cekini. Tak idoni raimu lho ya. Tangannya gandengan. Nah, sampe ndodok-ndodok sitik. Gak imbang tau ngono kuwi. Ndodok sitik neh toh. Ini? Kurang dek. Ini? Tangannya rada dicuncung dhuwur. Lah, mlaku sitik. Nah. Anu iki mau ketek tukon telung. Pundutan peken pundi aku ngono lho jane kok kono. Jajah kok kono lho. Eh Bin. Ayo. Kacinondro saking ketebian lumampahipun temanten kekalih kabedol saking kapidalem agung.
kapapak ungelipun kodok ngorek rabek nih barangnya abet ya Pit, sampean kok kene, sampean kok kene. Nah, kapanggihaken temanten kekali saking sasana Palenggen. Cek, cekelamu ndang golek to, cekelamu ndang golek. Duh, yarang cengle. Ing samangke temanten putri kapanggihaken temanten ing adicara panggihipun temanten nuringki iki menika balang balangan gantal lho hei kleru iki lho mateng ledok sing mbok balang sing gregetne kuwi sasampunipun anggenipun balang-balangan gantal nyuwun idi pangestu temanten putri kwalik nyomunyuk sing sungkem iki lho aku sing sungkem aku mas ngetik tumraping piyayi putri nyuwun dipangestu sungkem konjuk dumateng temanten kakung ing samangke temanten putri nyuwun palilaidhi aja mundur kok mbok gigit iki jane sapa ora iki ngadek kene kene iki ditemokke kene ngadek kene digigit ya sungkem dumateng kanjeng sungkem dumateng temanten kakung duh Kang Mas Jokluthuk ing samangke anggenipun kula nyuwun sungkem dumateng panjenengan mugi-mugi dadoso dadoso jurung tetung anggenipun bebrayan kula kalian panjenengan ing samangke kula abdiaken gesang kula nyapa kri kasih get sawet awe ya kri bodol-bodol kacinodro wis saking katebian temanten putri kadya haus-hausa haus-hausa iso ngono langsung iki langsung bubuk lho lungguh ning dampal kok sowen kapan cise iki ayo dilungguhke dhisik to ya lenggah wonten ing damaring keprabun. Kawi menawa bubuk. Entuk. Ya, menan dadi. Please. Dah. Ya sepuh kekalihipun. Eh, ngadep rene. Lho. Masalah. Lumenggah jengkeng wonten sangajengipun para piyayi agung kunjuk dumateng sangajengipun Kang Rama Tuwin Ibu. Ralatono setruk. MC iki ngono ku hidawan. Iya iya iya. Dumateng Kanjeng Rama. Ayo. Jojo kesan. Temanten putri iki lho kok celintis. Iki lho. Temanten putri nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ibu. Iya anakku. Kula nyuwun pangestu dhateng panjenengan Ibu. Ing samangke anggenipun kula bebrayan saged atet runtut. Iya nggih tak pangestoni. Muga-muga sedaya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dhateng Kanjeng Ibu. Ayo. Lik lukar gumantos, lukar gumantos. Ini lho kalau iso ini bucahnya barang waduh mau gue anget-angetan ya bucah kok bucah kancangnya lagi dulu ah sungkem nang ibu oh tak cekin basmu kok iki kagumannya bapak mbak sosrop mbak kalau ibu ini dia yang los cangkirmu
Ibu marah apa? Itu ibuku ya ora apa-apa. Ora pareng ngono ku. Kalau bapak matane bosok. Mbok leh kursine. Ora ya sing kene nggone. Ah sungkem dhisik to, Mbak. Ibu sungkem ning pangkone. Iya, Le. Kurang mepet. Aja meten nih, ngeten iki kalih nyanyi, Pak. Piye? Di sini tempat lahir beta. Saurono, Nduk, saurono. Ibu. Iya, Le. Alah. Dadak ngeroke pranata cara bareng. Kula nyuwun pangestu, Ibu. Iya, Le, tak pangestoni muga-muga keluarga sakinah. Amin. Muga-muga padhang dalanmu jembar kuburmu ya, Le. Iso ketompo amal ibadahmu. Iki mantene bongko. Sasampunipun kemanten kakus mun kakus matamu. Anu kemanten jumbleng. Kemanten kakung mikir gumantos. Kemanten putri nyuwuni dipangestu. Nuwun sukan dumateng Kanjeng Rama. Yo. Rama. Iki jembok dep ning ngono, ha. Lah pripun? Nah, ngene wae. Nggih. Rama. Ki ndelok rene. Raine ning kene nek iki ra ilok. Kula niku kula. Raine ning kene nek ngisor iki ra ilok. Yo yo. Rama. Wis. Kula nyuwun pangestu dhumateng. Ya mergar oleh ra ilok kuwi. Mugi. Apa? Budak. Bapak ora kuwi ndok ya. Kula nyuwun pangestu dhumateng panjenengan Rama. Iya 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 ndak pangestoni muga-muga nggonmu omah-omah karo jok nutuk bisa awet. Awet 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 nanti besok kahiran ini ya ndok. Amin. Iya. Temanten kakung gumantos nuwun pangestu dhumateng Kanjeng Rama. Kakak numpak motor trail. Kene lho njaluk kene wah suwi ne ra kok kowe iki. Eh, santai lho. Bapak aduh. Bapak aduh. Anakku. Anakku ger. Bapak. Raine ning kene kuwi dudu kuwi ra elok ya. Eh. Oh, iki malah ra nyontoni becek lho. Ngono. Bapak. Napa? Pusing ya. Lah karek nyerot tak sambat. Kan iso mesti gletek kok ditiru. Kene-kene diajeng kowe lenggah kene ya. Heeh. Ya. Alus. Anes. Sisane si yuyu kangkang. Lah ngono apa iki? Coba. Alus manis. Tutuknya dong. Alus manis sisane si yuyu kalu tutuk iki kok iso Epoh